Apa maju mundur. Yen liwat aku keli. Oh iya iya. Iki lho. Ndang dut. Oh, dute maju. Ah, tak depne lurah sesuk ben nanggap. Yen liwat aku kelingan. Iso. Ku bokae. Lho. Yen tak goleren. Nami kula niki nyiliti. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak candak, tak rangkul terus tak mii. Seju jalan cuek berubah. Aduh ade ini mau juga abang ya rayu. Monggo cak percil CS kaya biasane wae apa serampatke ya. Monggo cak percil CS pun diantu-antu pun dikangeni kalih Piyai Grogol mriki katuran pinarak wonten panggungan gabung kalian kanca-kanca Madangkara. Yo. Sampai pagi.
fisiknya luar biasa. Pancen leres. Nyapa lo lagi metu sabar Bos. Nyapa lagi metu kok awakmu emosi iki lho. Mongko wis tak lem lho, fisiknya luar biasa. Luar biasa, kamu itu kuat. Kuat, powernya hebat. Sehat. Kesehatanmu itu wajib dijaga dengan berolahraga. Kapan le olahraga le ora joget ngene iki ya? Lah nggih ning omah ya ora tau, ora pernah. Niku lare pundi? Sing ngedang lare pundi niku? Wonogiri. Ana giri gawan kono. Oh ya ora wani lak Wonogiri lak liyane wani aku sih. Lah nyapa lho awakmu kok muring-muring karo kono kudune Lah wong masamu, lah masamu joget diterus-terusne boyok pedhot. lho jenenge menungso apa meneh piyayi Jawa kuwi nek ditambahi kudune matur nuwun aja malah muring-muring. Lah kowe apa-apa kabeh ditambahi gelem. Matur nuwun Umurku ditambahi dawa gelem. gelem matur Tapi nuwun. lara bosok ning kamar gelem kowe. Ya aja ngono to Bos. Ning wong urip kuwi Cak, sing jenenge wong urip aja nganti ninggalake tembung ibu. Iman budaya karo olahraga dengan lali. Nggih. Kula olahraga malam, malah karo berbudaya ya joget ngono kuwi nyatane jenengan joget serampat ya apike kaya ngono ya. Lah kula niku kalih jenengan niku napa lho sing boten. Lah nggih. Napa malih niki teng wilayah mriki desa mriki. Grogol sawu. Kawasan Grogol lara percil sora. Lho, kula ketokno, kasetemu ketokno ayo, Pak. Lah, Iki mau ibu-ibu wis padha seneng lho. Ndok ndok tang tang. Nang wong iso dakok. Kula niku Ganjarane galu lah galu. Aja angkat. Lawan kula enak kok. Niki Mas Percil Mase kula niki saben mireng napa gamelan ditabuh napa melih serampat niku mesti joget. Aja kok gamelan ditabuh, gamelan nang terke dijogeti ya. Nggih, kula kan pedhot turun anu kan kula kalau iki tegene daleme Pak Purnomo. Pernah ada. Kenapa? Jenengan mboten usah bujeng jenengan. Lah, Niki napa? kula niku saestu niki dalu niki luar biasa. Ning awake dhewe niate lak menghibur warga masyarakat Grogol. Ya menghibur tapi lak boyok pedhot sampean tanggung jawab. Lah piye carane kan jenengan penari ya duwe strategi. Nah, Ngono. Iki lah umur gane strategine belas iki. Tapi kan olah pernapasan kamu bisa. penapasan apane urung keimangan belas mau aku. Ya ki mau apa sing lagi awak dhewe teko langsung metu kabeh. Jenengan teng daleme Apa-apa. sinten wau? Transit. Daleme Pak Mudin. Alah. Lho nyapa to? Kopen teng mriku. Ngene Mbah Nuril. Sopo? Pak Mudin. Mbak Mudin Nuril. Nggih. Sing ben malam satu pengajian to. Leres. Alah tenan. Sampeyan ciduke enek ora? Ora neng. Malah ditulisin yang jero saklar sanyo dilarang dihidupkan. Loh, saestu niku wau. Jenengan kan mboten jenengan untir to? Ora tak untir. Lah tak untir lah kok nyemprot ning raiku malan. Alah iki jane iki omah apa jebakan Batman aku ya. Lah kok sik to kok gak nganggo ciduk terus awakmu mau mengguri piye? Akhirnya tak tutul-tutule temboke Mbah Mudin. Lah, gilani. Lah piye? Awakmu kok malah- Lah darurat kok, Bos. Menika acarane pun luar biasa. Acarane Dadi apa? acarane ora mung bengi kitok, acarane sak wulan nutuk. Lho. Berarti 30 dina. Iya jenenge iki kan Selan Agung lagi ngoten nggih. Nggih, Selan Ageng. Niki Selan Ageng niki ben taun niku ngeten niki. Nggih. Kula pun ping pinten mawon teng mriki punan. Wis ping Nggih. pira? Ibu-ibu ning kono mau, Heeh. aku ora ngopo jak foto. Ya Loh, tapi kan ben seneng cantik-cantik. penggalihe kok ya Ya seneng lah sing nom-noman ono ora apa-apa lah sing ning kono tuwek ambune remason wong loro. Ora usah mbok omongne sing tuwek-tuwek mau. Tapi kula gumun, jan gumun saestu lak Ponorogo niki sak desa iso sakmene kae ya. Niki sak desa nggih ngeten iki nggih. Ora grogolan to. Grogolan tok nggih ngeten iki nggih. Bapak Ibu remen nggih kali Cak Percil nggih. Menawi Cak Percil joget jenengan seneng nggih? Joget melih nggih? Yo, dong tung dong tung. Kono Nyapa nyapa Kowe kerja karo aku tukaran apa bele? Lah nek wani karo aku maju le rene tak atas. Ayo. Nyapa wis awakmu mlayu kuwi lho. Pak ya gone sampean apa gali to Pak jane asine Pak. Lah lek manut karo awakmu jare kon maju ya maju dek. Ora ning ngono ta Mas, iki lak ngono ki ya mboten Mas, ngono karep kula ngono. Lah awakmu nantang kok kene iki mbok padakne. Tapi alhamdulillah
kula ngeten iki yogane nom-nom. Nom-nom. Lha iki ngeten to. Sinden jenengan 1 2 3 4 5 rancak ayu-ayu. Nggih no, Wah, kemajuan zaman. luar biasa kemajuan zaman. Nggih. Niki ne kemajuan zaman napa-napane niku ditata. Ya iki lho jenenge wayang kaya ngene lho. Wayang. Kekinian. Tembaga iki. Tembaga. Padha karo iki wayang siji dhewe padha karo iki. Padha karo gonamu ning omah. Aku ora regane larang banget iki. Lah iya. Dados kula niku ngeten iki pun marem sanget. Marem. Napa malah tenggene niki Mbak Lurah Pak Jalu. Nggih. Niku kan kanca plek kalih kula, Bos. Pak Jalu Prasetyo. Nggih Pak Jalu niku. Oh, Oh, masa kanca? Lah, aku ki Pokoke yang wonge apik kok mbok aku kanca. pokoke ya kene iki apa sih? Ala wilayahe Grogol. boten boten grogol mawon. Mriki wonten 8 dukuhan. Endi ae? Kerajaan Karangjati. Kerajaan Pandan, Mijil, Mingging, Klanan, Kalisobo, Karangjati, Grogol, Gombak. Loh, apa Iya, aku Pak. iso ngapal? Lah rapal piye nek tulisane iki lho. Alah. Ditulis iki lho. Ngomong awakmu wis kulino rene karo Mbah Lurah. Nyapa kok iso mbok omongne maca? Niki kan dalane pun ditembusne. Leres. Gombak Tembus. kalih Nggih. Pandan. Nggih. Iki apene dicor. Benjing badhe wayangan teng mriko. Amin, amin, amin. Nggih, nggih. Ning kono Rencana. tiwas tak enteni iki lho. Rencana. Ngene iki wis tak enteni dhewe. Ya sementing awake dhewe ki ndonga sapa ngerti sesuk ditelepon karo Mbah Lurah. Amin. Ngono Ayo, to. muga-muga. Sesuk wayangan ning kono. Iya. Iki masyarakat seneng, ibu-ibu seneng. Nggih. Lho ningali wayang kados ningali pengajian lho. Lah, kok Ibu-ibu iso? seneng mikir, ya ampun percil gantenge ngono. Atene ngoten lho. Lho, ora percaya sampean. Ora percaya. Lah, percil ganteng napa elek? Elek. Sampeyan aja melo-melo, Bos. Muni elek Suara kok Jangan iso tak sombong. meneng. Sampeyan meneng saya. Jujur Bu nggih, jujur nggih Bu Jujur nggih. nggih. Percil ganteng napa elek? Elek. Oh, elek ngono lho. Aku meneng lho Ki San. Ngono kok iso sombong. Krungu sampeyan. Lek Sik, sik. Nun sewu ibu-ibu, jujur nggih. Pak dalange ganteng napa elek? ganteng. Pak dalange ganteng napa elek? Ganteng. Sekali lagi, percil ganteng napa elek? Elek. Lho. Krungu Kuwi sing sampean. jawab lagi kene lho Mas, sing kono urung mbok takoni. Ora usah tak takoni kuwi kancane. Ngono mana sing ngomong ganteng ning kono mau. Oh, rupane kaya kodhok ngono kok iso. Lah cenanan kodhok kuclek ya kejane kok rumah sakit. Pokoke rumah sakit ning kene iki wis matur nuwun banget aku ki. Nggih. Masamu Sawo. Heeh. Kene iki kecamatane Sawo. Kecamatan Sawu. Mbah Lurah pun niki sedayanten mriko Mbah Lurah sedanten. Oh, Nggih, lurah sawo. sak Ponorogo. Anu apa sawu. Mboten namung Sawo, lintune nggih wonten sedanten. Enten sing Niki saking badhe- jawine Sawu. Wonten niku Wonten. wonten. Dadi kok kabeh niki mangke kan mantun niki terus DP sedanten to Bos niki lurah-lurah niki mriki. Pancen DP kabeh. wayangan. Napa? DP wayangan. Son horeg. Ya paling gak ya wayangan dagelane awak dhewe cak Sampeyan pertil iki kok ya nek melestarikan kebudayaan kita. Ngeten niki. Karum Lagi kuncaraning bangsa gumantung ana ing luhuring budaya. Nah, kados kula kalih jenengan menika kalih adik kula Slentem niki Nggih. niki menghibur masyarakat. Piye to masyarakat bengi iki ora mikirne utang? Oh iya. Piye masyarakat iki bengi iki ora mikirne bank mekar? Ah, iya. Ora mikirne cicilan FIF. Lah. Ben atine ayem ya tentrem atine ndelok wayang enek hiburane. Lagi ngoten to, Seneng-seneng Mas. bengi iki nganti direwangi gelar kloso, gelar plastik, gelar koran, gelar sak, ora apa-apa lungguh ning gelaran sak. Iya. Sing penting aja nganti kemulan sak. Soale tanggoku mulih wayangan ngene dikemuli sak, sesuke meteng. Masa? Masa? Sakidin. Oh, sakitin. Iya iya iya. Ning leres sak percil niku leres. Pripun? Dados piyai mirsani wayang niku rebuté golek ati seneng. Leres. Lah mangke warga masyarakat Grogol menawi remen penggali otomatis sesuk-sesuk le nyambut gawe saya sregep, Lah. mergo pikirane padang. Pres. Dengan doa yang kuat akhirnya asile warga masyarakat mriki ekonomi melimpah ruah sarta Amin. sejahtera semua warga Amin. ing Grogol Amin. sedaya Amin. kemawon. Amin. Niku. Lah, Pancen leres. lek ngoten, berarti ning alim mriki kan kita harus kompak. Kompak, Satu Mbak. sama lain. Dalang karo dagelan kudu kompak. Nggih. Dagelan karo yoga ya kudu kompak. Nah. Niki kalih sinden nggih kedah kompak. Harus Lagi kita kok. adalah cara wong babalan ini satu tim. Nah, harus saling Satu kesatuan. bersinergi. Lah, Bekerja sama. kerjar sarmar. Nah, Sampean sukses aku ya sukses, Lah. aku ora sukses sampean ya melu bubruk. Ora sukses, bubruk, Bos. dadi nak sing dhuwur obah. Sing isor ya kudu ngimbangi. Nah, nak sing isor obah. Dhuwur gak obah ora keri. Ngono lho. Terus niku pun wis tapane ngoten niku. Ning Nggih. kula cobi niki menika. Boleh, boleh. Mboten bebas. apa? Boleh. Sedanten
Boleh, boleh. Tenan ora? Tenan. Oh sampean kok gebreneng kok percil biaya. Ini memang disuguhkan untuk semuanya, Mas. Awakmu tinggal pilih yang mana yang kamu Lah inginkan. jenengan ningali kriteria perempuan itu sing pripun? Napa? Jenengan lak ningali kriteria perempuan itu digawe napa Ada diri? sinden-sinden ngeten. Yo wajahe to. Pertama kan muka dhisik. Ayu porane saka muka. Sok sering salah kuwi. Stabil zaman ini. Pakulitane. Kulit iki saiki di skincare wis nyeremumuh saiki. Body. Alah body rong duwe anak telu bombrot engko wis. Wis. Lah sampean saka segi Kalau apa? melihat wanita itu dilihat dari 4 kriteria, Pak. Lah, Apa? Ada 4 poin. poin. Wajah, dada, perut, bawah perut. Lah iki lho. Ya. Wajah. Ada 4 poin. Wajah. Wajah itu ibarat kota Magetan. Makin dilihat makin bikin gregetan. Lah iki Wajah. lho. Itu kalau wajah. Ciri-ciri Magetan. Makin turun ada yang namanya dada. dada. Apakah dada? Dada itu ibarat kota. Pundi? Kota Apa, Le? Surabaya. Surabaya. Kok iso Surabaya? Suka diraba tapi bikin berbahaya. Ah ya. Ya. Iki lho Ada yang perut. perut. Perut itu ibarat kota Semarang. Kok iso Semarang? Semakin mendekati area terlarang. Mergo ning perut ya. Nggih. Perut. Ada Terus? bawah perut. Bawah perut. Bawah perut ibarat kota Sidoarjo. Kok iso? Sing terkenal lumpur lapindo. Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendung. Weh. Niku kriteria Wanita. wanita. Lah awakmu Kalau pemuda. saya laki-laki. kok Ampun jenengan niki khusus Mbah, iki gawe dhewe, Mbah. Khusus apa? Iya, Pak. Laki-laki piye? Mbah Mudin Nuril. Mbah Nuril. Nggih. Kayak Mbah Ustaz. Mbah Nuril, Ustaz. laki-laki khususnya Mbah Nuril. Mbah Nuril wong ngonoan ku anu wis Wis, padha ae lah ngono kuwi. Ki- Dadi piye? lek cara kriteria laki-laki yang seumur-umur Mbah Nuril niku kriteriane Sing hati-hati, jamaah akeh lho. Nah, iya. Betul napa? Pun kula ngobrol mau. Niku kriteriane kotane Gorontalo. Maksudnya Kok iso Gorontalo? Gurung diapa-apane wis dilatih lu. Alah. Jadi Tak woket aku wis ngobrol karo dhek. Mbak niki aman-aman, Cak. Wah, iki mboten apa-apa, Cak. Wis bolos. Karo dhewe keluarga. Keluarga. Niki to Arep Bim ngetes niki. kekompakan sinden Madangkara? Iya, Boleh. boleh, enggak apa-apa. Boleh, boleh. Yang sini namanya siapa, Dek? Pengen tahu dulu. Tanya Tak kenal langsung. maka tak sayang. Namanya siapa cantik? Iya, selamat malam, saya Winong. Winong. Asli Iya, dari? aslinya Tulungagung. Oh, Tulungagung, Dok. Iya. Tulung aku. Apa? Kamu mburi pasar kae? Iya, pasar ngentrong itu loh. Burine ta? Iya. Awakmu kok apal? Kok ngerti? Aku ngawuri padahal. Ngawur. Ngentrong nggih, Dok, nggih? Iya. Winong hobinya apa, Dek? Hobinya aku olahraga. Oh, fitness. Iya. Nge-gym? Iya. Oh ya, bagus. Iki menjaga kesehatan bocah iki. Ah. Dadi wedi loro-loro wedi bocah iki. Dadi Berarti menjaga sehat kesehatan. ya? Sehat. Rabi karo bocah iki mesti sehat selawase. Sip, Pak. Terima kasih Adik Winong. Nomor 2 Iya. namanya? Namanya siapa, Adik? Cantik. Saya Birgita Ayu. Oh, Bir Gita Ayu. Oh, ini sing obat kae lho. Pil kita. Birgita, itu tuh pil kita. Birgita. Birgita Birgita. Ayu. Rumah dari mana, Dek? Kediri. Kediri. Heeh. Hobi, Dok? Renang. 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 Kedalaman berapa? Kedalamannya 1 meter aja. Lho, sakmene iki tak- Kowe ora renang, Dok, kowe kungkum. Lah apa nek renang saudel tok iki lho kok terus aku. tapi kan mungkin baru pemula, Pak. Jadi Pemula. pemula. Oke, Pemula oke, 1 oke, meter oke. dulu. Hobi renang pernapasan panjang. Panjang. Oke, umurnya dawa bocah iki. Namanya siapa? Amin. Yang 3, D. Wuh. Wuh. Anu to, Bos, rada anu ya, rada. Sampean sing kurang cetha. Rada cedak. Dadi tekoki lho, meneng ae degrek iki jane sinden piye jane iki. Bahasa tubuhmu itu kurang. Salam sik. Eh? Salam sik no. Assalamualaikum, Dok. Dok. Kula nuwun. Bos, iki nih kita. Eh? Iki nih, perlu Kowe rada THT. cedak, Sindene sampean kowe THT Awakmu kuwi kurang lek kok komunikasi cara bicaramu kurang tajam. Ah. Jadi kuwi harus Tegas. pengucapan A I U E O-nya harus cetok. Ah. Selamat malam, Mbak. Baba. Bongko to kowe. Dua tiba. Iya. Baba. Dua. Lah iki kok sinden iso koyo ngene apa iso nyanyi bocah iki lho. Mama. Dah. Sampeyan kok rumah sakit. Opo terus kok mati. Oh, iki kok enakan iki lho. Rora ditaplek iki ketoke anu. Oh, nganggo setelan. Adik, Nduk, Cahayu. Iya, Kakak. Nganggo kode bareng. Tem.
Sing kiwa cablen genti. Sing kiwa. Mau lho tangan kiwa. Plek. Jiro lu. Takoni Dik, macar iki. Adik, Dik. Bebas. Ayo. Dadi ngene lho, iki ketoke iki sarape pedhot bocah iki ketok. Lah sampean lah muridé Pak Purnomo iso dandani. Oh iya iso. Iki dilus-lus tok iso. Nduk Cahayu. Iya, Kak. Ya coba balekne nah. Apik lho Pak. Apik dengkul Iku dolanan jajal takonono. Bar mbok benekno. Dik Cahayu, namanya siapa cantik? Bebas. Loh, urung banter iki mau. Lara, Cuk. Gak melu-melu aku nek kuwi. Cindene nesu. Cindene tak getne nesu. Adik. Lah awakmu yo ngono kok. Iya, Adik, namanya Kak. siapa cantik? Dian. Dian. Iya. Oh, ya itu iki lho. Iki lho jenenge Diantemi ya saiki iki lho jenenge. Yo kan bae jenenge Temila ditulung ya Temi. Oh, Dian ada Dian asli dari mana? Madiun. Madiun. Kesukaan? Pecel mesti. Makanan. Paling suka Oh, makanan apa? makanan anu. Lah, Tepo. Tepo, seperti lontong itu ya? Iya. Waduh, Madiun tok ya tepo. Iya. Tepo. Ya. Tahune dibuntel ndok kae lho. Nggih. Kecap. Tepo ya? Tepo Iya, tepo tepo. kecap apa tepo pecel? Tepo kecap, tepo pecel, tepo tahu. Tepo tahu. Doyan Itu suka kabeh, semuanya? Suka semuanya. Soto suka? Enggak, Oh, bakso? enggak suka. Yang enggak suka yang seperti ikan itu enggak suka ya, Dek? Enggak suka. Sing Oh, amis-amis gak seneng. Berarti ki keluargane ora men le. Sik to, Pak. Ora tau mangani Pak belas. Ya takonono. Iki wis sehat ra mungkin kolesterol bocah iki. Hobine Hobinya Kakak? Aku hobinya metu. Metu. Masa enggak mlebu belas? Masa metu tok? Ya metu mlebu to kaya metu. Maksudnya keluar rumah. Heeh, Oh keluar iya Masa referensi. silaturahim. Silaturahmi. Oke, siap Adik. Iya. Terima kasih. Kang, mangane Koncone oke. mangane tepo mosok seneng metu. Yo bene. Ojo tak serigis tak tapuk Oh, iya, lambemu. Nomor sekawan paring asma sinten Ibu? Kula Ibu Sukesi. Ibu Sukesi. Mun gadah garwan apa dereng? Ah iki lho. Wis sampun gar-gar wong ngono. Lah ayu dhewe lho, Pak. Hobinipun menika cara wong niku hobine niku nyentaki napa nyeneni napa mboten? Lek mau takon kok bener kabeh to ki. Lho, jenengan kok malah apal kowe sinden iki. Woi, nuwun sewu Ibu Kesi. Nggih. Iki dalem Tulungagung nggih. Tulungagung Mas Percil. Injih. Menika hobine sakniki napa? Sami napa mboten kali riyin? Kula sakniki hobi kula niku ingon-ingon kutut, ngopeni kutut nggih. Burung, Pak. Manuk. Nggih. Injih. Menika kututipun lek enjing menika dimakmi napa nuwun? Dare napa kututipun menika? Menawi enjing menika daharane kutut kula niku kroto. Kroto. Nggih. Aku lagi tumon. Kroto. Mangane apa tak percil? Kroto. Aku lagi tumon kutut mangan kroto. Ora apa-apa. Iki krutute memer-memer cangkeme. Nuwun sewu Aduk, Ibu Kesi, kutut menika daripun napa niku apa jenenge? Kroto. Nak dalu menika kututipun tileme teng pundi? Tileme nggih teng anu no, Pagupon. Oh, Pagupon, omahe Doro. Dadi damel kutut. Nggih. Mergane kutute gudi dadi butuh Pak Kupon. Nggih. Menika kutut menika lek disentak ngoten mlungker napa mboten kutut jenengan menika? Kutut kula Nggih. nggih kadang-kadang layu. Woi, rungokno. Ha iya. Pancen aku kancane Walid tok. Pak, aku saya membayangkan lho Pak kutut ning Pagupon mangane kroto terus mungker. Ya kuwi ora usah mbok pikir. Nek kutut kuwi ora kuwatir nadyan manggen ning Pagupon, Lah mangane napa? krutu ora apa-apa. Lah napa? Mergo lek bengi sok-sok ya lek Bukesi turi kutut dolan dhewe dhek iki. Nek gupon-gupon liya, gupone Winong, Birgita. Kutute nakal. Oh, berarti kuwi termasuk perkutut omnivora sing nerutus. Iya. Terima kasih Bu Kesi. Kesukaan kutut menika. Sama-sama Cak Percil. Siap, Nek nganti Adik. kututmu tekan ngendi-ngendi tak ketok tenan. Iki piye ta jane? Borongane ora. Apa? Kuwi lho, rungokno kuwi lho. Apa? Olah kututmu tekan ngendi-ngendi diketok tenan. Aku du kutut tau bence kok. Menika ganti bence cilik. Menika ingkang nomor sekawan Nah, paring menika asma sinten? artisipun Madangkara. Oh, ngoten. Menika Injih. wulan ngajeng badhe siaran wonten RCTI ngoten. Lho, acara napa nun? Apa patroli. Sanjange RCTA. Apa kuwi? Radio cilik tanpa antena. Lah iya. Namanya siapa cantik? Halo,
selamat malam. Bahasa Indonesia, Pak. Selamat malam. Mbok karepmu. Awakmu kudune sing halus karo. Lah ditoke namanya siapa cantiknya apa kok halo bel-belan apa Loh, karo aku? kita kan harus memberi salam dulu. Ya, Pertama ya. kan pambuka dibuka dengan salam. Ya. Namanya siapa cantik? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih sugeng dalu Cak Cek. Nggih, sugeng dalu. Sehat nggih? Nggih, sehat. Bang mriki nitih Nami- napa? Kula kalih lare-lare. Kalih menika. sinten? Lare-lare wonten lare sekawan niku wong mriki Oh, nggih. alah, Nuwun nggih, sewu nggih. paring asma sinten? Dewa sampun dahar. Sampun. Oh, dahare kalih napa? Kalih kroto jenengan. Oh, nggih, nggih Koroto. sami nggih, sami kalih dalange nggih. Nggih, sami nggih. mawon. Berarti jenisnya sama nggih. Anu bos iki desele ning ndi iki bos dipateni bos iki bocah iki. Lah kok omong ae ora mandek-mandek. Iki kulino dadi presenter. Jadi awakmu jangan sampai bingung sama dia. Adik, Nggih Cak Cel pripun? nggih dalem sang putih nuwun sewu. Nggih, anu Dek wong jenengan nitih napa? Bis. Bis? Bis. Bis gede napa bis 3/4? Bis gede mbak nerai dawet jabung barang ning kono mau ya. Ya aja ngono to. Omahmu ku lho ndek. Kula Ngawi. Oh Ngawi. Ngawine pundi? Ya sanggon-nggon, sak senengku. Lek takon ra ngono kuwi. Lah pripun? Ngawi pundi kok ngawine pundi? Iki ngawine pundi? Wis anggon-nggon lho Pak jare. Pidalem sak Ngawi. Pak, kesukaan makanan apa, Nduk Cahayu? Saya sukanya makan bakso. Sing paling disenengi apane Pak takono? Bakso. Kita gendeng bocah iki ya, Bos. Bakso nggih. Iya, bakso. Damel sosis napa mboten nuwun sewu? Bakso yang ada mie-nya, Mie, oh ya. ada sosisnya. Sosis. Terus nanti kalau dimakan metu kecap. Alah. Aku suka itu. Paten ono le bocah iki le. Sabar. Kuwi wong sumeh ya, Pak. Iya. Sumeh. Lah guyu terus ora wong gendeng kok. Cacel, Dalam Cacel suka sama bakso enggak? suka. Suka ada mie-nya enggak? Ada minyak dong. Aku punya ami loh. Ya, cingan bocah. Ya, wis aja ditutuk nih nang. Nomor niku, niki sing pojok-pojok. Ngomong Nggih. duwe pabrik mie bareng. Wah, ya iki, lah iki. Lah Iki. piyayine iki. alusan, Halus. dasare mesam-mesem, Iya. sawangane tajem. Tajam. Nuwun sewu. Nggih Mas Percil. Ije. Lho sing nggih. Hah? Lho. Nyapa to, Pak? Nuwun sewu. Dalemipun pundi? Dalemipun? Kula Sragen. Oh, Sragen. Nggih. Paring asma sinten, Mbak? Lia. Lia. Sragen Lia. Hobi makanan apa-apa nuwun sewu? Makanan sate. Sate. Sate Ya. napa nuwun sewu? Kambing. Kambing. Ampun kata-kata mangke nggih. Lho, Tonggo nyapa? kula mangan kata-kata melampahi ngeten nggih. Kuwi darah tinggi kakean. Ampun kata-kata niku maro sepah kula piyambak. Nggih, ampun kata-kata. Sedikit-sedikit mawon. Kuwi moro tuamu. Ini coba kita coba kekompakannya nuwun sewu. Boleh, monggo. Iya coba. Arep kok kapake monggo. Oh nggih no, kula sing Dinampak-nampake angsal niki. Ini Boleh. kita coba velocity bareng-bareng. Oke. Ya. Iya no, awake dhewe kok betul apa to, Bos? Boleh monggo. Oke. Iki yo TikToker kabeh cah iki. Niki nggih. Nggih. Sedanan sakit berarti. Nggih. Iki iso apa ora? Rasa bianteng kowe kemarin. Masaku. Mosok nganggo gong, Pak? Ora apa-apa, los. Jaranane. Jaranan Larasnya slendro lho, Pak. Ora apa-apa, los. Kari manis. Ya, ge. Kuryang manis tambiai. Iya, oh tak. Kari manis. Oke, asik. Ala wayu iki wayu ya, bukan si wayu ya. Alah anake sapa? Bojoku ya gelem ngono lho. Loh, kekompakan. Kompak, iya, Kekompak. iya, Kari manis. Kurang. Lah kurang ngeten, Mbak. Kurangi ngeten. Jadi, coba kamu yang nyanyi, kamu. Ini contoh ya. Kari manis. Kari manis. Kuryang manis tambiai kula. Ngeten nggih. Coba nggih. Pokoke Kamurung doan. paham. Pokoke lak kari mriki kurangi ngeten. Manis Balik mriki balik tambahi giling. Tambahi giling Gulone gulone ngene. Iya. Kari manis, kuryang manis, nambyai kula. Wes ya wes. Dong riko
jajal kedange tung tung deng tak tung tung dang tung tung dang tung tung dang dang dung tak ding tung. Kari manis, kuryang manis nambyai kula. Wes ya wes Dong riko mikir sing kula. Dang hop luar biasa bijinya 99. Luar biasa tepuk tangan untuk sinden. Tepuk tangannya mana Sinden sampun sakniki yoga. Yogane madhep rono. Lah sing nabuh sapa? Lambe kula. Sementing kendang. Lambe kula. Hadap mriko miring mriko. Balik. Sarang-sarang kita kekompakan karena Oke, kita kekompakan pada malam hari ini. Kamera lihat ke yoga. Madhep rono. Lho ki yogane ya ganteng-ganteng. Oke lah niku wis Ora, ya, pasti. diboke. Iki sapa iki? Iki kok melu ndi? Mas Rono. Langkonmu lho, Pak, langkonmu. Kok rumah aku. Ayo. Kari manis. Sing madhep nanti no? Madhep mriko. Madhep penonton. Hey. Kersane penonton ngertos nek yogane jenengan niku ganteng-ganteng. Wah duwe senengamu ki joget ayo wek tang. Yo saiki kudu ngene iki. Ayo Milenial. Rono. Ayo. Ya, coba ya. Kari manis, kuryang manis. Weh, aja mbok unyer sik. Ngene lho. Kari manis, kurang manis, nambyai gula. Mas gula itu karo gila-gila, oke? Unyer saya coba kekompakan luar biasa. Ya. Kang Rajamala, ayo madhep rono. Ayo kabeh. Timbang dhewe lho kok. Ayo. Coba. Kari manis, kuryang manis, nambyai gula. Luar biasa tepuk tangannya mana untuk Yogo. Wah, Yogo bijine 99, kene 99 pimpinan pimpinan. Pimpinane, ketuane. Ketua. Nyapa aku iki bose kok. Loh, Lah nggih. ya justru bosnya memberi contoh yang baik. Iki wis ta? Mbok. Iki wis ta? Mbok. Lah wis diwakili wong loro ya wis pas. Masyarakat itu belum tahu kemampuan Anda pakai velocity. Ndak boye. Para penonton kula kedah Velocity mboten? Nggih. Nyapa lho ibu-ibu ora. Senengamu jere balaku ora. Ya tidak coba ibu-ibu itu sukanya TikTok. Pada mriki mawon betul Ya lek kancaku kudune mbelo aku. Ibu-ibu kula Velocity napa mboten? Nyapa lho bubu. Ya Mengikuti kemajuan zaman. Lah wis ora apa-apa nyeneng. ngene wong to nggih. Bisa kok kan nembang dhewe iso kok. Kencing manis. Tuh. Malah blarak-blarak. Lah mau padha kowe mau lho. Kari manis. Kari manis, Gak kena, nyapa gak kencing kena, manis. gak kena. Aku sing ayo. Oke. Kari niku ngeten. Ora usah kok kandhano aku tak Kari apa. Aku manis, TikToker. kurang manis, tambahi gula. Oh iso ya. Kari. Hei. Ngene sik. Eh? Nyapa mbok unyerne sik? Kari Ora ngene sik to. Mboten. Urutane piye urutan? Urutane kene. Kari manis, kurang Kurang manis, nambahi gula. Ngene. Ngene. Oh ngene sik. Ngene terus ngene. Oh iya wae dadi ngene sik. Pak, warna Ngene sekarang, to. Hmm? Ngene terus. Hei. Lah Keri iki golek ngene. oh ngene to. Oh iya. Oke, siap. Lagu kok ae. Kari manis. Oh, alah macam. Iki musuh percil gendeng tenan aku ya, ayo. Lah pripun permintaan ibu-ibu? Nggih ngoten nggih Bu. Nggih mboten iki Bu. Diterusne apa mboten? Lho terus. Nggih napa mboten, Bu? Lah kowe nyapa lho. Aku mau apa kembaranmu to, Pak? Oh, nyapa. Pas ngono kuwi kok arep mirip. Iya. Ayo. Kari. Sik, konsentrasi ya. Ya, sabar le awake kudu sabar. Dhewe mau piye? Ngene sik. Kari manis, Ngene. kurang manis. Kari manis. Alah, urung. Dereng. Urung kurang. Serku ngene tuh robana atina. Kurang. Kurang. Manis nambyai gula. Asik wis ya, jajal. Tambah kenang-kenang. Alon-alon. Tuk tik dung tak tuk dik tuk tak tuk dik dung tak. Ayo. Ayo. Kari manis, kurang manis nambyai gula. Wes. Dong riko mikir sing kuna. Pripun Bu, saya no mboten? Saya mboten. Lek saya tahun ngarep dalange iki neh ya. Ya bener.
Ora apa-apa, Kula pemasaran, ngambil setunggal. Boleh, bir Putih, kita. kula manut jenengan, Ayo, manut jenengan. Bir kita. Gini. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes yo wes, dong riko mengker sing guna. Asik. Iki bir kita, Dek Cahayu. Maju ke depan, nembang sing enak, nembang karo ya. Oke, Om. Mosok Ngawamu ki Mbah Kung gitu. Om, adik nembang apa? Nur sewu niki diaturi nembang napa Nur sewu, Mak Sang? Oh, Manut bebas jenengan. panjenengan ngamur bawa sisa. Syukur sing enek jogete gandeng jenengan keahlian iki nggih beksa. Bocah iki diajarin joget. Oh, nggih. Boleh seperti itu. Nggih, saged. Oh, dadi iki Dek, dipasrahne Sayang. karo paling sampean. suka kamu nembang apa? Wes aku Pak Puh manut. Mosok sing mburi nyidam jemblem lho awas Ini napa sing langgam-langgam apa sing Manut jenengan kula. Manut sampean. Sak kersa panjenengan. Ya sing alus dhisik. Sing halus Oh, gubuk sing asporo. halus, Nggih. gubuk Selindro asporo. nggih. Nggih. Selindro. Napa lestari mawon, Pak? Engko. Oh, oke. Lestari engko. Apa lagu sing paling luawas? Ayang-ayang sesuk tahun ngarep kok. Oke, Nganggo gubuk kurang. asporo. Iki ambak ki Sindir Madangkara. Nggih. Ning yo nembang-nembang cara mbiyen yo pinter. Oh, napa? Ning aja diringi, pamane jenengan ngungkrum karo kuwi. Bila kamu iso. Oh, Iki saged. Mu Romai Rama, Mosok? Ramari-mari deh. Mosok lho. Bisa. Iya. Bila kamu Bila kamu Di di sisihku. Bila kamu rasa nadamu lo. Bila kamu Bila kamu kurang mudun jarane iso. Kurang Wis dek. bener iso aku. Kurang dek. Bila Kurang dek. kamu Bila kamu kurang Kurang bila di- kamu Bila kamu Sik tak dandanane sik. Rene Bir, kowe aja ngisi-ngisi Pripun, tak Pak? pamer-pamer. Pripun, Pak? Pripun, Pak? Ketoke apik Dirungokne, lho. dikate. Iya. Bila kamu di sisiku, hati rasa sahdu. Salah. Ya, bisa. Rono. Bisa. Rono. Bila kamu. Ya penak lho, Pak. Bisa. Bila kamu. Bisa. Bila kamu Bila kamu Kurang dek. Kurang dek. Bila kamu Pak. Kamu KDRT lho nang ngono kuwi. susah perkosa. Sabar. Gregeten aku. Pak. Aku iki lho selendro iki lho. Selendro. Gubuk asmara. Ya. Jajal Pak. Coba pengen roh aku. Jajal sak kebuka separo Jal. Ya, joget sing apik. Dibawani sik. apa nih? Iki dijajal joget Oh, jajal. to, Oh, Bos. Siap, Yang siap. liwat dang ton detang dung ding ding dung. Jogete ora ngono kuwi. Lah piye nah keren Wara terus. ono to, Pak, karo bocah Yen cilik. liwat aku kelingan. Gubuk kae. Ya, Mas. Biyen tak goler tung gentak drong tak drong drong. Ya. Sing asik. Ayo. Saya. Oke. Rata dek. Oke. Yen lewat aku kelingan. Apa, maju mundur. Yen maju liwat mundur. aku keli. Oh ya. Gila. Entang. Asik. Ayo. Oh, dute maju. Ah, tak depne lurah sesuk ben nanggap. Ayo. Yen lewat aku kelingan. Iso. Gubuk kae. Loh. Yen Loh, tak saya. goleren. Anu, Bos. Amit, Napa? iki bocah iki sekoke mati sisih ketoke. Masa kenemen aja nemen-nemen. Lah kowe enake, Mas. Lah tapi aja nemen-nemen aja seru-seru ngene aja Iki nemen-nemen. ketoke salah pilih iki. Kula sampe kutah kabeh ora kecer Iki lho wong wedok sing gampang salah milih ya wis diadepno lurah penak-penak. Lah kok malah madhep tukang bonang. Ayo. Sing awak lho. Oh, iya, Al iya, madhep iya, rono iya. mireng ngono lho. Ayo. Yen liwat aja banter-banter. Yen lewat aku kelingan. Lah, yo penakno lho. Heeh. Gubuk kae. Pak saya suwe kok saya ngalih to, Pak. Contoh kolesterol kekatan ngeten iki, Bu. Sik, aku usul entuk ora? Napa? Lek nggih contoh joget pancen Brigita kelemane nggih joget. Sing Lah terus? Sing paling rajanya joget Pinten? malah Mbak Dian iki. Lah iki malah
malah iso iki. Iki. Ah. Iki pancen ndembene Lah kok malah kaya dadi ulane toprak Wahyu Manggala to, Bos? Kaya toprak. Malah ngesot. iki mau sik gaya ning asline joget ya. Jogete saiki. Kok sanggar bocah iki. Kula manut jenengan lho nggih. Oh, tenan. Niki pun gledek lho setunggal niki. Lah Niki iya ampun mulai gledek lho. Ngerti. Sanggar napa? Iso iki luwih apik iki. Ya, kowe contonan kaya Mbak Yu ngono lho. Ayo coba. Sikilmu ndi? Sikilmu lho. Lho iya tapi rono maju rono. Terus sampe nyelentak kuwi. Lah ora mbok omongi sing halus kok. Kendekan, malah kaya anan mentok. Kamban. Sithik ae. Oh, ora ono to, Pak. Pak, mulane dinggonke. Kowe aja ora kendekan jogetmu ngene lho, Nduk. Akhir malah kok dadi anak Piye, piye? bebek. Ya dibenakno. Oh, iki rada maju sithik, iki sithik. Nah, tangane. Wis, ora wis. Bojomu Kurang ndelok. piye kuwi? Bokonge kurang piye? Ora kurang ki. Wis pas ngono kuwi. Sing tak tadi masuk ngono kae lho. Ora kurang ya apik wis. Masa samono gak kurang? Enggak. Kur ngene kita Ora. ora. Ya, ora Gak iso. enak lho. Ayo coba. Iya ya. Iya. Yen liwet aku keling. Loh, ndute kak wale. Wale. Ndutmu maju. Tak dendang. Dut ngono lho. Iya. Tangannya wis bener. Ya, tenan lah iki. Iki lho, Bos. Latihan Tangane wong wedok lak gelange anyar yo ngene iki. Ape salaman ning ndi yu? Ning ndi? Ngenyek bar disemprotne kuwi ngawur. Oh, alah. Ayo, Mas. masa yo imitasi. Yen liwet aku kelingan. Oh iya bener. Heeh. Iki rada apik ya niki. Apa saja? Heeh, bener. Ae Heeh, bener iki. Ndak. ambiyen Timbangane kuwi bener iki. keleren. Tung tung dentak blong tak. Alah asik. Lho. Hop. Ngancing. Sik bro. Aduh, penak banget, Mas. Gak kenal arek dingenekne. Gak mandek, Bos. Anu, Bos. Guru tari iki sing sabar. Ora sabar piye anak guru kaya ngene iki murid kaya ngene tak bacok ndase ngono. Sampean Kena sebagai iki. jiwa pendidik. Sing halus. Iki bojone ya melu rene. Ya ben. Bener. Lah tapi klepet dol. Bojone melu kene kembaranku kae lho. Lah tapi klepet dol ya. Kancane sing ngelu lah kaya ngene iki. Tapi apik toh? Apik, tapi kan ngedolen awakmu yu. Sebagai jiwa pendidik kuwi kalau bertutur kata dalam mengajari itu harus halus. Wis ora iso alus-alusan aku. Wong kaya ngene. Wis gak iso. Monggo. Gak kena, Bos, gak kena iki. Ra kena. Gak kena iki. Lagi saya parah no mau. Lah sapa liyane ora enek lho. Ya Pak dikentek. Bang aja ngawi lho, ngawi murat-marit malah niki. Lah iki didian iki bir kita iki. Tayub ya, Nduk. Oke. Marit. Eh. Apa arut. Ya diomongne semonggo para kadang Pratangga. Gubuk asmara. kawiwitan. Arut. Ya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Harimau. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepat. Duduk Malaysia. Harimau. Harimau Melaya. Gubuk Semoro. Ya.
Urung. Urung. Urung ya. Hei, urung. Dadi karma Oh, neng gubuk asmara. Matur Makasih, nuwun. Adik. Gubuk Cantik. asmara. Wah, garapane yo penak ya, Pak. Apik, apik. Tak percaya ngangge blangkon kuwi puantes lho tak. Lek prei melu Madangkara Aku tak. cekok mondol. Kula tak kateni iki mawon. Dan wong apik. Awakmu nganggo solong niku apik. Apik aku kok lagi blangkon-blangkon iki mbah puantes mbah ora paham aku. Lah yo Padahal cek kula wajahe niku ketok simetris, Nggih. terbentuk sempurna. sempurna. Kaya sempurna. doksin. Ya, dadi niki wonten. Oh, Sapa nek to, Pak iki? Niki wonten sinten iki tak Ana percaya. sapa iki? bakul cilok. Duh. Sinden sama takok iki lho. Sinden niku. Sinden. Lah sinden kon Lah sing ngarepi nun sewu kaya Sri Uning. Lah sing kae kaya Serigala sapa kuwi? Sanes menika seriwek asline. Mas, Dalam apa ora kenal aku to dalange, Mas? kenal. Oh, bintang tamu serigala. Awakmu apa bintang tamu? Assalamualaikum Om Dalang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Yu. Derek mangayu bagyo anggenipun acara bersih desa ten Grogol gitu. Inggih leres. Dengan senang hati mboten kados malam hari ini. Penonton tumplek blek Leres. Iki lho masih yo dalane jemek ning tapi atine kan ayem nggih Om. Nggih tentrem. Tentrem ayem. Kowe iki lho ngomong katane Apa niku ngomong aja ganggu ae. Mas, omong yo gantian, Mas. Ben kono tak kei kesempatan sik. Lah kono Lha maju rono wis kadung kembar tak swodek lho sak. dadane wis padha. Dadan wis padha tak. Padha abang. Isi Jarite yo padha. Aku metu ket awal kon nak mesti ngindili aku. Kok apa jenenge? Ngintili. Nek wedok ngindili, Lalana. anu ya tunggale ngindili kuwi. Paling gak iku awak dhewe ku menyapa nuwun sewu Om Dalang. Masyarakat di sini. Iya. Terus memperkenalkan nek aku kan probo teko Surabaya. Iya. Paling gak sampean memperkenalkan. Kenalno Dok. Gawe apa? Seniman kenale karo lagu. Kok Nganggo nada. goblok. Kuwi rombongan sapa to jane? Lah awakmu rombongane Pelok sapa? barange Mas. Pelok barang, pelok barang. Nah, Kuwi lho kaya seniman probo ki lek lho. kenalan yo ngangge tembang. Probo. Yo gawe Tembang. Iya, ya tembang. Seniman iki ngono, seniman. Aku iki ra budek. Ngomong kok cedak kuping. nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Muni iya. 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 Iya sing kompak. Lah iya. Segakmu kurang kompak kok. Balik nih. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Iya mu lho. Yo nen Ya endi kon Ya. iso tagak ya Ya, aja iso. golek perkara. Ora. Rusak ae. Tepangaken nami kula Praberini saking Surabaya asli. Enak. Sumangga sesarengan antara panuwun telepanyun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Contoh. sapa ora? Wis sinden pemudin to jane. Yo ngono kuwi perkenalan itu dengan doa. Dongakno masyarakat. Rumah Ayo, saya kaya saiki. ngujubne. Kon giliranmu. Nuwun 1990. Masak lah. Nuwun sewu para sederek-sederek Oh, sedaya. iya. Iya. Hei, wasit baren. Apa enek sinden nek diklokom ndase? Lah ora pas kok. Panjene sia-sia nih. Mas Percil nih kali kula nih kan anu men sak senti to.
Ya ora usah nesu. Berarti Sentimen. Sentimen maksudnya. Ngomong jenengmu. ndase kuwi imitasi to, Pak? Nggih. Ndase imitasi to. Kayak PC. Nah, aku kayak pendekar mata satu. Jenengan Bos. anu nyuwun es serut apa mboten? Ya dibenakno sing penak to, Pak. Aja Mosok disia-sia lho iku wis dandan kaya ngono Kowe iki lho. jan aku ki oleh nimbali. Nah, nek ngene iki lho. Nah. Nek ngene kaya brimob, Pak. Ya disiapne lek ngono. Deng deng deng. Reten. Sik. Saya adalah komandan klepon. Platon. Peleton. Ya, Mas. Pasukan masuk dalam barisan. Dek bener piye? Basiran. Wah, aku ndak mbok darani Mas Andirono. Asik. Kenalan. Kenal. Jenenge sapa? Ndang digawe lho Mbak, sanggule Mbak. Kok giwang ilang neh. Jenengmu sapa? Injih dipun tepangaken aduh. Sebut jedet karete kuwi lho. Kepantul. Wis awakmu ndagel dhewe. Ngono masa aku ndagel pisan ning kene totoane nyawa. Dia siapa? Sing mbok jepret. Lho iku kan saking sayang karo sampean. Sayang kok kaya ngono. Sia-sia karo aku. Perhatian. Ya aja nes to, Su. Jenengan karo Mbak Probo lek luwih senior. Nggih. Mbak Probo kaya ngono apike le kenalan sampean kudune luwih jos. Oh nggih damel tembang. Oh iya no. Pelok apa selendro? Pelok selindro nek Ora sama. kena. Nak pelok nek slendro. Nyun dindingane Mas Dar. Dar sapa? Dar gombes to iki. Dar sapa? Kok mesti kuwi dar gombas iki bakul medah kok tor. Wis mbok mene nek kene. Lek to. Lek to. Ya. Sing apik. Selendro apa pelok? Niki live streaming lho, Ya ayo. live. Injih, anu kula kan pun dangu kangen kalian anu kanca-kanca mangan koro niki kan pun Madang koro. Madang koro itu nek dibasakne, nek ora ya mangan koro. Maksudnya jenenge madang kara. Lah iya. Pelok apa selendro? Piye apa, Mas? Pelok, barel. Iki jebleng, Mbak. Iki jebleng gawe ngepro. Ndasmu jebleng. Pelok apa selendro? Soalnya pelok rawor selendro. Nah, sama problem. Iya, biar awakmu rasa curhat. Wis kon iso nembang tagak kok kesuwen. Nah, iki lho. Apa ini apa? Niki iki jelas selendro to niki. Mas Madeprono, Mas. Iki lho kaya aku lho kaya biasa. Madeprono. Nyapa Madeprono iki lho? Ben omongan karo kancane. Maksudnya iki tugase nabuh gender. Nyapa ora Madeprono ngobrol karo kancane sebelah. Iki genderi awakmu ningtingi. Nami kula niki nyiliti. Sesek kok nyiliti kok sarumen. Nggih. Nek nama panggilan kan Liti, berhubung kula niki dan ngaten niki ditambahi nyi. Dadine Nyiliti. Nyeliti sapa? Ya nyiliti Pak Jalu to. Lah, maksudnya kepanjangan liti. Panjangan udah nyeliti sapa? Litiana. Dipanggil nyeliti. Dewi Sukesi. Nganggo Dewi Sukesi. Sama dok. Litiana Dewi Sukesi. Lah kok nganggo semburi kuwi tambahane? Yo jelas nang kuwi kan maruku to Dis. Mosok, Mbak. Mosok ya Pak Yoyok doyan karo awak. Lah nek pas mendem Apa mungkin? Dalan mendem. mungkin iki sinden tambul kok. Dal Padane Pak Pak kire. Nami kula niki nyiliti. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak candak, tak rangkul terus tak mii. Di. Ya mie banyu aqua. Oh, aqua. Oh, dadi mimik banyak aqua. Aqua. Nek nesu bojomu nesu terus mbok rangkul mbok Iya. mii. Berarti mbok mii. Iya, berarti ngemi apa? Mimi. Apa sing mimi apa bojo? Banyu aqua. Asik. Nami kula Niki nyilit Alah. awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk bojoku wedi. Tak rangkul, cak candak terus tak mie. mii apa? Mie aqua Mas. Awakmu ngemi ora? Iya ke apa mie ana. Lho lah aku ya tak mie le. Oh, aduh. Ya krek tutup urung dibuka barang. Dek, cah
Cahayu aja mimik nduk, awakmu kok kelempokan kok masuk angin kowe. Wingi aja sembrono. Nembang liyane iso. Ya nembang iso ta. Kaya nduk probok. Kaya Apa kuwi sampean awak apa? dhewe biasane iku sing tren-tren kan Velocity. Heeh. Kaya sing masa durunge kan Hame mau. Wes ki mau. Sing anu stempet ki lho lagune sing Statue. Stecu iso setempet nyetempet Statue matamu. Aja. Surabaya dijarak. Sabar. Kowe aja mau karo Surabaya, Ya kowe Surabaya. sabar lho ket mau nembang gak ono bener cangkemmu njaluk dipongor Sabar bos, sabar bos. Pak Jalu kleru nanggap kuwi. Mbok aku toke cukup jane. Weh, lah apa ngrampungi sampean? Lah kula tak Gendine atas. akeh lho. Lah sing kreasi kelas Lah kuwi lho dhisik iku tukang tunggu kae lho. Rumah balon arek kuwi. Maksud aku. Tangan anu awake kaya balon. Ya Kamu kok nyepelekno karo Yu Probo? sing stecu. Gila Oh iya. dirungokno dhisik. Iya, sepira nduk Cahayu. Iki lho kaya probok lho suarane Iso ora kaya ngene iki. kaya awakmu. Rungokno. Sing mau ya dibaleni maneh Iya. sih. Wis ana gerakane apa durung? Oh, urung. Tang batang. Batang. Sopo? Dandan ngene kok celuk batang ngene. Nek rene lho. Masaku. Kowe iki sapa? Gerakane ku lho deloken gerakane. Aku ya Harimau. aku yoga Madangkara lho. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hami mau, Hami mau, Hami mau, Hami mama layang. Kon iso tak? Sapa ora? Sopra. Enak sih guyu. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hafifah. Harimau. Kowe ku rasa melok lambemu ora usah to kok Hafifah. Nyebut sapa jeneng? Hafifah. Hafifah sapa? Harimau. Oh harimau toh. Harimau tak cakar dhewe. Ayo. Kleru aku lirike iki kleru lho Mas. Kowe cangkem. Kita anu ketetesan udan lho kok anu luntur. Udan sore mau tak pernah Ucap ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau mana ya? Sapa ora? tak pernah Ucap Joget apa? pergi melambai. Harimau, harimau, harimau. Harimau mana ya? Terono iki lho. iki lho. Ayo joget Pak. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau mana ya? Kowe iki malah keteni kancamu. Mendeleng. Biasane kok dadi macan. Oh gak iso iki sing Ora gak iso. Oke. iki beda. Sing iki iso ya. Sing Sing apa? liyane. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Jeng. Bisa. Sapa ora? Kowe sing terusne repe awakmu ya. Hei. Kowe sing terusne mek anu awakmu ya. Awakku repe ya. Repe awakmu ya. Aku repe. Ya, oke. Oke. Ayo baleni. Aduh abang Bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu tekku dokno dek. Statue. Ngawur kuwi nyapa? Statue lho. Statue duduk nek ngono. Telan cuek baru malu. Aduh ada ini mau juga abang ya rayu. Statue. Radur. Gak kena lho. Apamu kok gak iso ya nembang-nembang ora kaya iki lho. Iki lho pinter lho. Iki yo pinter, iki pinter. Aku dhisik ya pinter. Lah kok kok goblok. Lah disedot ngono akhirnya kopong. Jajal Velocity nih sing iki mau lho. Ayo Bos. coba. Aduh Abang bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa.
adik ini mau juga abang yang rayu. Seju jangan cuek baru. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Secak, iki jenenge apa? Secu. Iki jogete cah telu ya apik. Aku nyala Bu Kesi. Lah malah kepala, undak lutut kaki, kepala. Sampean ngenyek sampean. Yo jomono, wong yo iso lho. Kesi Yo ikuti. kompak lho. Kompak. Dek garwa ngono kok Dino disia-sia. lek TikTok Bu Kesi iki. Piye? Bakal panci ning. Duduk kuwi. Liyane ngene, ora ngene terus ngene to. Kepala. Pancen anu wong lawas, Mas. Ora awas padha awakmu kuwi. Aduh. Kuwi winong tak percaya. Ini pinten? Winong. Winong, Nduk Winong. Ya ampun nek ngene iki ya 11 12 karo aku. Lah opo wong kene wis abuh kaya dikumlengoli. Abu matamu. Bu. Surabaya. Apa kowe? Ngalih. Nyapa? Ya selamat malam saya. Apa sing mbok? Sing mbok anu ki lho apa? Sing mbok kon kaya ngono lho teko dohan masalah percil nggo bakso beranak. Kleru. Bakso berane arep dilat to piye? Adik maju. Iya. Nembang sing enak. Nyembang apa? Nyanyi yang duet sama ini sama Sama ini. siapa? Apa itu? Duet kamu duet. Duet. Oh, iya, Permintaan dari Mbak Pak aja. Mbah Wo. Mbah Wo sama sini. Mbah Wo. Mbah Waldo Dek, apa so- mau nggih. Mbah Gledek. Iya. Mbah Kedek. Lah aku Nggih, lho. Pak Sugiarto apa kae? Tutuk kuwi ya, kowe gak ngerti aku. Kedek dik bengi. Ya. Apa sing dikersakne? Lah niki lagu sing niki sing nembang sing di Oh, Lak iya. Mboten Lintang Asmara. Apa sing anyar-anyar apa sing? Ya sing anyar yo urung digawe to, Mas. Maksudnya ku sing tren saiki Sing lho tren ya. kuwi lho iso Sing ora. tren. Lah dari Aku ngomong ora omong karo kowe ra patekan. Sabar bos, sabar. Bisa anyar-anyar apa ora digawe dekulmu. Sabar nyapa kowe nesu, he? Nyapa kowe nesu nantang karo aku. Lho kowe wani karo aku le. Lho, ya ora. Awakmu nek nantang niku wani. Lagune sing ki lho sing anyar kuwi lho. Awakmu ngetarani ora update. Sing viral Lagune iku kuwi lho apa? Aduh. Dewa. Ya. Lah Iki kuwi lho, judulnya apa? Judulnya apa lagi? Dewa Ruci. Diulang 2 kali apa? Diulang 2 kali? Ayang, Pak. Iso lagune. Lho iso to. Piye piye. Duh, kene Pak. Ya ya. Iya bener. Duh. Kene apa? Kena telek. Nyanyi lho nyanyi. Rasa mbok ngakoni aku nyanyi. Ora usah mbok umpani kuwi tem. Duh, gede dawa. Dewa. Dewa ning asmara kuatno aku sing do. Ben dituntuni karo iki lho. Tem. Aku enggak Suara lanang tem. Lanang sik. Lanang. Tuh dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelaput tresno datan kendhat saking coba Anu, betoke. Tak rewangi, tak pateni, lahire tresno kang suci, kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Saura, tak ganti. Sabar. Nggih. awakmu mulya tak sangoni wis ben diatasi arek. Kowe iki lho tak warai kaya ngene iki lak nembang wedok kuwi ngenakane ditekan. Sing penting dalanangan kuwi sempit. Tuh. Ya coba. Kowe sampe doe piye to, Cak? Niki lho Iki lho. Sebari dalanangan iki rada sempit ngoten nganu. Sing penting Delok jajal. Ayo lah. Ya lah. Iso ne. Lah diculne. Duh, nek Nah, lanang. Duh, dewa. Anarkis. Heeh, apa tak pateni anjane. iki lho kene. Pokoke Kuwi urip kaya nakal masalah. Getun nah, tenang. nyapa lho gitu. Aku duwe ketua iki getun nah. Enek liyane aku golek liyane. Sing gelem nampa awakmu ya iso. Kowe iki enek yo kene Ono ya iki dilakoni kok iso. Bang. Apa? Iya jadinya nembang apa ini udah diayahi sendiri kok. Ndak. Ayang sama kamu. Kita berduel, Iya. Iya berduel. Iya. Yuk. Sini. Oke, sing apa Iya, ya? boleh. Ayo, budal iso. Ayang. Yuk, monggo dados.
Mas. Ayang-ayang, kendangane Mas. Tak gelang. Wis sambel kemangai. Kayak ngono aku ora suwe. Keprok. Wis senenganmu rusak. Denganane Rembang Purwodadi apa nyanyi gerajakan Banyuwangi sampai tak tunggelang. Berat rasane. Wis senenganmu wis Aku rusak. nang kene aja ngrusak. Ngarep nyanyi. Besok. Ya. Atur nuwun. Wangi udan krimes tak trung. Enak lho, Bos. Enak kuwi. Kompake koyo ngono lho. Ning nggih ngapunten namung Bro. gamelan nyel dadi Wong nggih pamain niki komplit. asline garapan musik kok. Nggih. Mas Oh, yo itu gamelan luar tapi biasa. dimiringke tesih. Nggih. Enak. Nggih. Kula Napa oleh wanci dalu. Bolo-bolo madang karang klop Percaya pokoke. Niki kirang marem menawi dereng ngaturaken Banyuwangen. Lah, niku lho sing kula rantos. Lah, Ngombe. dicucukne wong cak percil asine Piyayi Banyuwangi Nggih, terus lho. Mbak Probo. Siap, Bos, siap. Pokoknya wilayah ngetan itu Mas Percil itu pun diatasi. Niki apa melih niki? Banyuwangi. Banyuwangi. Sik komandane iki lagi Ayo. Sik komandane sik nyombor. Bawani, Nggih. bawani. Bawane tiang sekawan mawon kersane kekompakane ketika Nah. Siap, nggih. membiat mayun paman Suarane Gending belambiangan. samono Latihan ning omah kudune. apa Hani Frozen. Ratu kembang. Nyapu kok iso maca kono. nyerambiai nuswan Tara Banyuwangi. kulon Kulon kenong wetan segara. ya ndak teko lumajang lah Mas. Iya lah. Angetan iki anu ten Pasuruan. ketapang. Lor lan kidul lalas angken hang keliwat bel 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 apa Belum belah lambiangan. asik belah biangan swara siji swara loro swara telu swara tekek Sawerna. iya Yo papat. iya papat ayo kurang dhuwur Kurang dhuwur. Bulan Mas. Wis samono kuwi. 3 2 1 Oke ya. Cekak-cekak ya, cekak-cekak. 3 2 1. Ojo takon seneng Susah. Loh. Mana kaya wong step. kowe kaya susu kaya kuwi lho. Nadamu iki. Kowe datar nadamu. Sini. Ojo takon seneng susah hang disangka. Ngono lho kowe. Ya. Oke. Ya. Ayo, wih, sing latihan iki to. Iya. Aku bendino latihan. Lah setahun gak Setahun lho kowe iki. Ora iso. Ayo 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangka. Loh, ndi nadamu piye? Nadamu kuwi lho. Burimu lho piye? Ayo. Ayo 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangka. Loh, nadamu juga oke ngene. Oh. Dene niku ya enek modele junggane ngono. ngene yo. Ayo, wonten 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangka.
Tanah India. Tanah India, Dion, alon-alon hang penting lakon. Melaring. Ku meliare Taman Sari Nuswantara, belambangan, belambangan, ku melaring Taman Sari Nuswantara, belambangan, belambangan, ku melaring Taman Sari Nuswantara. Belambangan, senang susah, wis tak ojo takon. Wis pirang-pirang jaman surung temurun ya wis kelakon. Akhir tahun Akeh langit biru, biru ya. Ojo takon. Wis pirang-pirang jaman surung temurun ya wis kelakon. Akhir tahun Akeh langit biru, biru ya. Gendang ini langsung diangkat, Mas. Tak tudlang. Sambal kemang. Iki lho, iyong yong kelopo doyong awak kula keloyong iyong yong kelopo doyong awak kula keloyong. Awas yo. Iyong yong kelopo doyong awak kula keloyong loyong. Iyong yong kelopo doyong awak kula keloyong loyong. Dangdut cepet. Ulan andung andung iya rometuwa saben ulan saben taun asinare Candra Dewi alamat kepilu padang mendem gadung gagalan wurung ulan andung andung kono padang kono mendem alamat wong lanang ayong yong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong ayong yong kelopo doyong awak kula keloyong-loyong sekar-sekar gending Jong, jeng gading ketak gendinge wang menek undang kelopo yang lanjut kumiyong garing sama jong ketak jake setialono diciro cumibla alamat kusengan suko leputono menekono kelopo tutup cak Rehana lari kok ayu semenan kulit ya kuning langsat alise nanggal sepisan yo Rehana lari kok ayu semenan bareng mangkuring pialanan koyo yo jamar
yo sing kuyang Ingsun yo sing kuyang ndeleng riko kari sing ana liyane Adure ana Ingsun yo sing kuyang Ingsun yo sing kuyang ndeleng riko sing ana dunyane kadung kecaruk sun sapa semaure bersama Sekar Gadung. Madangkara. Madangkara apa dok? Aduh kari sing kuyang deleng omonge alus temenan manggane yo bisa keturutan duwe rapi kaya Rehana jaluk paran yo legiane ati jaluk ulian yo senturuti Bersama Kidung Manggala. Kok eneke kancane disebut ganti. komplit Luar biasa kasanah budaya niku tak perkel. leres Kita donga kangge warga masyarakat Grogol menapa, Cak, menika. anu mon niki mawon Nggih. kula ndonga namung setunggal Napa? sementing masyarakat Grogol miki paringi sehat Amin. Amin. sehat rezekine lancar barokah Mbah Lurah nggih sehat janipun Amin. perkara niku nuwun sewu benjing-benjing badhe wayangan gampil Mbah Lurah Piye? kula nanggap dalan niki lebih dari 10 mesti bonuse wonten menika Enek Sing ngomong bonus. sapa? sopir-sopir Iki aja akhir ngomong Mesti ae. bar iki mesti dipengaruhi anu nanggap dalang siji dhewe mawon. Mboten. Kula manut jenengan. Mas Percil niku lembet tok pancen. Ubet kula. Gagak. Napa-napa sing penting wayangan, penting niku nggih. Nggih, wonten wayangan. Mbak Prabu menapa donga kagem Dongane. Grogol? Sing penting kula niku mboten angel-angel, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton sedayanipun. Amin. Nggih. Mas Lentem menapa? Menawi kula sing penting rukun karo tanggane, rukun karo sedulure, rukun karo keluargane lan sapa wae, apika karo sapa wae, ayem tentrem ora ana alangan sawiji apa-apa saiki nganti tumekane besok. Nggih. Selanjutnya Mbak Hello Kitty, monggo. Kok Hello Kitty piye? Nyili Oh, nyili. Sapi. Nggih. Menawi kula Wah, nggih. mboten wonten ingkang badhe kula aturaken. Lha nyapa, Dok? Lha nyapa? Lah wis mbok anu kabeh lho, Mas. Paling gak yo punya omongan Ditongane apa lah. ibu-ibunya semakin cantik, Dongane. ibu-ibunya skincare-nya semakin bagus. Nah, Muga-muga mari Muga-muga. wayangan ngene iki ibu-ibu tuku gelang kabeh. gelang. 20 gram kabeh. Nah, Ibu-ibu tuku gelang. Bapak-bapak dolan ning nggone siman. Nyapol. Anu rekreasi. Rekreasi. Ngoten mawon macange. Nggih, terima kasih Cak Nggih, Perda nggih, CN monggo Mbak ndherekaken, Prabu ndherekaken. panjenenganipun Nggih, yang nggih. ngerengaken dalu menika. Mesti kathah lepat nyuwun Nggih, pangapunten pangapunten. ingkang ageng. Nggih, sembah nuwun sanget. Men balikke rasa menika wonten pamundhut saking kadang-kadang Saking sinten? Anu, Sencaki lan ugi moderator. Posisimu piye to ora? Kowe iki aku arep lungguh lho. Melangkah yo melangkah. Aku wis gak banyol. Iya. Batang. Ini tanggal pinten malih macange? Tanggal pirone? Masa takon tanggal kuwi lho. Awake dhewe sesuk yo libur. Kudune ning Klaten wis tak panjeri 17 kena ya ilang malah. Kena yo. Bantal nyapa lho Bos. Lah, kowe tak WA. Iya. WA aku. Nggih. Saking Pak Joko Warsito, Mbak Lia ngersakaken kinanti sandung, Mbak, Slendro Wis menyuruh, tak Mbak. apa tak tuku lawang lho sing anu.